seneng kok. Loh, ini Mas yang Baut. namanya cinta adalah buta. Mbah. Memang orang mukrim kok plak-plak. Nah. Aja milih to. Mau ki kene lho mau. Ah wong sing anu ki kene. Kowe kudu ngono kuwi saru. Lampune, Mas. Hatiku tansah nelongso. Aku anake sapa? Aku wis gedhe sesuk telu sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina hatiku tansah nelongso. Pisan meneh sih. Aku anake sapa?
Sae katon rengo wonten apa niku bilih sampun dang mangga ibu sing nembang Butia. Sing wingi nyindeni spot pas nang GM wingi. Oh iya. Butia ning gandeng mike. Lah Butia ki meneng wae iso nyuara kok. Iya. Ya dientekke, Bu. Ya. Ya mak. Leren sik ya nduk ora ketang sak wetara wektu. Ya. Nam-nam penggalih. Nglaremke pikir nata napas. Ya, ben le nyambut gawe temata ya mak ya. Nek diselani gegojekan kuwi ning ati ya ora sepaneng. Ya. Mergo jaman saiki iki pertunjukan wayang kuwi ngibarate nuwun sewu. Aku jane ya ora tek setuju. Ning ya piye meneh? Wong wis perkembangan zamane ngono. Lakon wayang ki ming kaya-kaya ming nunut. Iya. Zaman saiki sing digul-gulke, sing didomo-domo, sing dintenteni iki ming hiburan limbukan karo gara-gara. Lah iya. Awake dhewe ra ya kudu mengikuti zaman kuwi to, Mak. Lah iya. Ning sing baku ngene. Piye? Arep sing dinteni iki ming guyon, arep sing dinteni ming lagu-lagu, terutama para waranggana-waranggana sing isih prawan kabeh iki. Iya. Kuwi kejaba ngono ya wejangane ya kudu pitutur piwulang lan peparai ya kudu tememplek. Oh lah iya, kudu digawa. Ya. Senajan to ngono ya ora kena keluar saka bingkai pakeliran. Ya. Kaya sing bengi iki wis keleksanan. Ya. Wah iki luar biasa. Luar biasa lire kepiye, Mak? Lho, Nduk. Sing patut dicontoh ki kaya ngene iki. Kepiye? Ning atase SMA Negeri 1 Payen. Heeh. Iso nganakke acara sing luar biasa kaya ngene iki. Coba
Nek ora SMA 1 pelayan tak kira ora kelakon. Nah iya. Ah, jan ya luar biasa tenan aku melu seneng, melu mangayu bagya. Heeh. Iki dalam rangka lustrum, Nduk. Lustrum kuwi ulang tahun setiap 5 tahun. wo ngono. Dadi setiap 5 tahun sekali diperingati lustrum. Heeh. Nah iki ndelalahe wis usia yang ke-40 tahun. Heeh. Cara menungsane iki wong iki nek wis umur 40 tahun iki mentes-mentese, Nduk. Iya. Wong iki nek wis umur 40 tahun mateng-matenge le berpikir, mateng-matenge le berproses. Oh lah iya ya Mak ya. Senajan ta umurku urung ana 40 tahun, Heeh. ning aku ya wis tata-tata menghadapi umur 48 tahun merwana kuwi pancen abot tenan ujiane. Oh lah iya pancen ngono. Kehidupan yang nyata itu baru dimulai setelah kalian lulus kuliah. Iya. Mula siswa-siswa SMA 1 Playen aja enak-enak kapi enak, dumeh wis kelas 3, kelas 12 wae terus wis delongkas lulus wis ora sekolah. Aja ngono. Kehidupan yang nyata itu baru dimulai setelah kalian lulus sekolah. Oh iya. Abot tenan. Aku iki mula ya kudu dipenggalih tenan bakat minate para siswa, putra-putri, para murid-murid ing SMA Negeri 1 Playen kuwi kudu dinam-nam saka saiki tenan, kudu dipikir saka umur saka usia dini tenan ya kuwi pikir-pikiran sing mateng kuwi ketika umur utawa kelas 12 utawa umur 18 tahun kuwi. Oh lah iya. Aja terus sesuk nek wis lulus saka SMA 1 Playen terus nganggur sik setahun aku golek gawean kuwi aja ngono kuwi aja. Langsung kuliah ngono kok ya. Lah iya. Ning rak ya kabeh kuwi gumantung wong tuane, Mak. Bener. Kaya sing wis diaturke karo Dr. Andes Sengkuni mau. Iya. Pendidikane anak-anak kuwi gumantung karo wong tuane. Lah iya. Wong tuane arep nyekolahke anake sing dhuwur, ya kuwi ya gumantung wong tuane. Heeh. Mergo nek dipasrahke karo pemerintah, pemerintah ki mung manut. Lah iya. Pemerintah ki manut arep nampa ragat sepira saka wali murid. Heeh. Arep nampa wali murid sing kaya ngapa, digodhog sing kaya ngapa, pemerintah mung manut. Lah iya. Dadi nek pengen anake pinter tenan ya disekolahke ning perguruan tinggi. Iya. Lah ning nek tinggi-tinggi nek tiba lara. Wis ora sandagel kowe iki tak omongi. Iki omong tenanan aja tok kaya ngono kowe kuwi. Ora ya diselani guyon men ra sepaneng. Iki luar biasa, Nduk. Dalam rangka memperingati ulang tahun yang ke-40 tahun SMA Negeri 1 Playen iki awake dhewe sak kanca melu mangayu bagya. Heeh. Senajan aku dudu siswa kene nanging aku wis manjing sedulur karo keluarga besar dan juga alumni SMA Negeri 1 Playen, matur sembah nuwun sanget. Manjing ajur-ajer, manjing sedulur Sinarawadi, njembarke Srawung kuwi ya ngendi wae perlu, pancen kuwi sing utama. Pancen men ngono, Mak. Ning aku ora setuju. Kepiye? Mergo nek jaman biyen kuwi alhamdulillah aku isih ngrasake. Kowe ngrasake apa? Aku SD ki alhamdulillah guru ki isih tenanan le mulang. Ya arep saiki ya do tenanan le mulang ning nek murid jaman biyen karo murid jaman saiki ki beda. Bedane piye? Nek murid jaman biyen kuwi ditata isih kepenak, diatur isih gampang. Tur diwulang gampang mlebu, diwulang gampang nyandel. Ngilmune le dituangke karo guru ning murid kuwi ora muspra tanpa guna. Bener. Jaman biyen ki diwarahi apa-apa bocah ki rumangsaku gampang bae. Iya. Ning saiki wis ya wola-wali ing jaman kuwi, Nduk. Iya. Sangka ya nuwun sewu, SDM saya rene ki rumangsaku saya medun. Iya. Nganti iki ana baru-baru kasus iki ming mergo gurune ngelingke murite. Oh sasan nek mbiyen ki ora mung dielingke, ora mung diseneni. Mbiyen ki nek umpama murid ki luput tenan ya gitik nganggo utawa dibandem penghapus. Iya. Ning saiki mung agi disuarani kowe iki mbaya bocah sing tenanan le sinau. Mung agi ngono kuwi ana guru sing digugat pirang juta apa pirang miliar ngono kok. Lah iya. Ora ya aku prihatin tenan karo kananing negarane awake dhewe. Iya. Ning yo piye ya Mak ya wis takdire ngono. Takdire ngono ya dadi contoh kanggo liyane. Iya. Mesake guru-guru kuwi wis ngibarate toh nyawa e. Lho lah iya. Mulang murid kuwi toh nyawa tenan. Ya ragat lahir ya ragat batin kuwi pancen kudu diragati tenan. Iya.
Udan mak udan ora apa-apa. Karang usume rendeng. iya Iku usum rendeng nanggap wayang udan kuwi wajar. iya Aja kok terus nganggep, "Wah, wayangan nang kono wingi udan sawape dalange elek." Wes. ora setuju ya Ora setuju lah wayangan ning usum rendeng ki ya ngene iki wis wajar. iya Bener. Terus dikait-kaitke. Sajene kurang mula udan, wis. Mbok ya berpikir sing saintis sithik no lho. 2024 kok sih. iya Ya arep bab gaib ki pancen kudu dipercaya. iya Bakune ngene. iya Ora usah matur akeh-akeh mergo sing nimbali awake dhewe iki nyata para priagung-priagung sing wis tumus ana ing pendidikan, pengetahuan dan pengalaman. iya Mula ibarate nek awake dhewe mayang modal piwulang ning kene iki ya ming kaya nguyahi segara. lho lah iya Mergo sing rawuh iki sing nyekseni kabeh iki para bapak ibu guru. iya Utamane penjane Pak Kepala Sekolah miturut catatan sing tak tampa iki penjane Bapak Aksan Wibowo SPD. Oh, matur nuwun sing luar biasa mendidik putra-putri siswane ana ing SMA Negeri 1 Playen. iya mak Bakune melu mangayu bagya sartane nderek ndedonga. iya Muga-muga sakwise nganake lustrum iki digelar setiap 5 tahun sekali iki ngunduh perkapane won, Nduk. oh iya Ndelalah tahun iki kebagian ana ing Kalurahan Kepek Saptosari kene. oh iya Iki ya dadi berkah barokah kanggo warga ing Kepek Saptosari kene. wah luar biasa ya mak ya Mergo sebagian besar kuwi warga ing Kepek Saptosari kene iki dadi murid ana ing SMA 1 Playen. oh ngono Kebanyakan muridnya saka kene. iya Wetan kuwi ra SMK 1 Saptosari mak. Iya. Ya sing jeneng nek sekolahan kuwi ra ya mesti ana kuota to nduk, ana kapasitase nek muridé kebak ya diplentrekke ning sekolahan liyane. iya Nek sekolahan liyane kebak ya ning liyane. Ngono kuwi terus dadi estafet pendidikan itu tidak ada habisnya. oh iya Ning ya kuwi wong tuane kudu tansah memperhatikan karo putra-putrine. Zaman saiki sekolah ya kon sekolah sing tenanan sik. Ora usah do mikir jang-jangan nganti-nganti. lah iya oh iya mak ya Nganti kaya kowe iki sekolah ora mbok sambiang jangan. Weh, lah wong aku sing tak incer ki sing pinter kok, Nduk. oh iya Dadi lek sekolah ki ya saya tenanan. oh lah iya ya mak ya Sekolah ki ajang pendidikan, kudu ajang pacaran kuwi tak omongi. iya Kudu ajang golek jodoh. lah iya Ya ki ya ngaturke salam-salam. Salam-salam kanggo warga Kalurahan Kepek Saptosari, dalah keluarga besar twin alumni SMA Negeri 1 Playen sing juga ikut mensponsori Nduk. iya Jalannya acara lustrum ke-8 dan ulang tahun ke-40 SMA Negeri 1 Playen. heeh Iki mau awan wis diadani acara saka jam 10 esuk mau tekan jam 5. Acarane mau sing sore iki mau ben saka Ngayogyakarta apa Ngatmo Togok lho. ngatmo mbilung kok ngatmo togok ngatmo mbilung Oh berarti adine Ngatmo Togok. oh lah iya Luar biasa tenan. Iya ngaturke salam-salam kanggo keluarga besar sekolahanku Man Satu Gunung Kidul. iya Lah kowe kok ora sekolah ning SMA 1 Playen. Enek teneh ora entuk Mbak Yumu. oh lah iya Mbak Yuku sapa? Aku neng man ki serawungku ya wis takdire kudu ngono kok. iya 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 ngaturke panuwun para tamu undangan sing padha lenggah. Punjahipun Bapak Tukiman SPD MT minangka Kabaldik Gunung Kidul. ya Dalah Ibu Pujastuti SPD MPD minangka Kepala Seksi Layanan Pendidikan. ya heeh Dalah para komite sekolah punjahipun Bapak Dr. Andus Mujiman MM, punjahipun Bapak Tijan Esos, Bapak Dr. Andus Sudardi, Bapak Lilik Ruswandi, mewah punjahipun Pak Lurah Kalurahan Pelembutan, uga punjahipun Bapak Lurah Kalurahan Kepek Saptosari, mewah sedaya pamong, Twin Muspika Kelurahan Kepek Saptosari, Polsek Kapanewon Saptosari, dan Ramil Kapanewon Saptosari, Kepala UPT Puskesmas Saptosari, Twin Panewu Kapanewon Saptosari, matur sembah nuwun. heeh Iki disekseni kabeh alumni KS dan juga guru
kepala TU, karyawan, alumni Wahabita kabeh rawuh. Heeh. Seluruh wah luar biasa lho, Nduk. Ngopo? Mengiki wayangane awake dhewe dihadiri oleh para wali. Wih. Waliullah, Wali murid dan wali siswa. wah. Wah iki kan. Dan dihadiri oleh para wali murid, wali siswa SMA Negeri 1 Playen. Heeh. Iki sponsore saka mitra alumni akeh banget. Ya. Sing wis titip nawala saka aku mau ya uga saka Bang Surya AC iki ya uga nyponsori. Heeh. Nderek bingah awit acara ulang tahun SMA Negeri 1 Playen yang ke-40 tahun semoga semakin maju, semakin solid, semakin berkualitas dan berprestasi. Amin. Dan tentunya khusus untuk Pak Dalang sak rombongan tetap jaya, sehat selalu, rahayu wilujeng, lancar, berkah barokah dan manfaat. Matur sembah nuwun CV Bang Surya AC. Heeh. Dari penggemar setia dari Jambi pun Bapak Yudiono nyuwun tembang Selendang Biru. Kagem Mazda sukses selalu, kagem sedaya matur sembah nuwun. Selamat untuk SMA Negeri 1 Playen. Heeh, ya. Matur nuwun. Men iki tandurane para warga masyarakat tuwuh ngrembaka ya, Nduk. Ya. Berkah SMA Negeri 1 Playen dirasake dening para among tani, among kisma ning Lalatan Saptasari. Heeh. Iya ya Mak, ya wong Gunung Kidul kuwi ibarate lemah tadahudan. Ning ya dongane muga-muga ngibarate nancepke Banggal iso dadi gaplek, nyebar gapah iso dadi sego, luar biasa tenan. Heeh. Ya ki ngaturi bintang tamu, Nduk. Ya. Bintang tamu sing wis kondang kaloka. Iya. Kaya aja lali disampaike Kepiye? tema lustrum tahun iki. Heeh. Temane bersatu padu bertekad bulat membangun sekolah riset berbasis budaya dan TIK. Luar biasa. TIK kuwi apa mau wis dijelaske karo penjane Pak Ketua Pelaksana, Nduk. Oh ya. Ya iki penjane Mbah otomotif wis rawuh. Wah iya. Kok mbah otomotif? Baut kira le nemu nang otomotif. Iya. Diaturi munggah panggung ya Mak. Sepote apa? Goyang Semarang wae nek wis suwe ra ketemu Mbah Baut. Iya. Ya monggo kula aturi tindak wonten ing pepanggungan tanpa ngirangi rasa kehormatan kula Mbah Mur. Iya. Klintang-klintang numpak andang ngebel klingklong. Daya daya seekor sangkatang bawa Hati ikatkan Abietan goyang semarang Iringan leponan kendang kebak-kebak Bilang samaran iku ora sumalam Ora cepat kumandang goyang semarang
Dawah sami-sami kula nuwun mbok Cange mbok Limbo. Oh, jangan ora usah ngendika ngono wong kula teng mriki iki ya daya. Berarti kula ya padha-padha le ngaturke kula nuwun. Oh, padha-padha le daya. Daya, Pak. Piye, Bos? Kok ngono ki ngapa ya? Ora entuk ngaturke kula nuwun kon daya kok. Kan padha. Lah nggih. Ya wis, Pak. Halo. Daya kok padha. Masa ya ngono. Yo kudu dongkon kono ning kono. Ya maksudnya ngaturke uluk salam lho, Pak. Kok diulukke ora mudhun, udan-udan diulukke. Tegese uluk salam ki kula nuwun. Pun wit mriko kula nuwun kabeh mirsani wayang ora nek sing nanggapi aku. Kula nuwun. Aja ngeyel to. Neng ngendi papan ki aku diweling simbah. Nok ken sarintem sing ayu dhewe. Gusti Allah. Lho, bapake mlayu ning kamar mandi. Barang krungu ayu dhewe langsung ibu kecuh. Mbah Baut, Nanti koyo ora ning liyane. bener Mbak Niken ngendika ayu dhewe. Ayu dhewe. Pancen ayu dhewe. Nek dhewe. Mergane anggere nang wong loro kene wis ora nang apa-apa. Ora guyon, Mbak, ngampun. Neng ngendi papan ki neng ngendi papan aja lali uluk salam assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuwi sing paling utama. Nggih. Dadi nek awake dhewe nginjake sikil neng Kula harap utama ki uluk salam selah-selah ngono paribasane. bojo kok ngene iki kula harap lemu aku. Ngomong aku ngene. Ya. Wong biasa bisa kok. Lah jenengan sok ngeyel kene ning buriku. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu ugi Terus Mbak pundi Niken. kabaripun? Alhamdulillah sehat. Sehat Gitu. Paringi sehat Bagaswara. Alhamdulillah sehat. Usum napa Le? Usum mungkrong niku. Bener Pak ya. Ya ora Bener Pak ya. Lah ya bener usum mungkrong. ora mungkin usum mungkrong. Ya piye? Mungkrunge rene kok. Gua tanteni pirang-pirang minggu ora dadi kupu, Pak. Mbah, Mosok kae jebrono seprene kok rungkrung wae. jenengan aja ngrendahke diri sendiri lho, Mbak. Lho, lek ora ndek ungkrung kepiye? Ora maksudnya piyai kakung ki nek biasane nek awake cilik ki biasane ayo sugeng dalu ki, Mbak. Lho, tenang to, ibuke ngene biasane awake cilik ki masalahe gedhe. Wong Mbah Baut ya masalah gede kok. Lho, lah hidup itu harus punya masalah. Bener, Mbak. Lho kan yang punya masalah laki-laki. Iya. Mergane Sing gedhe masalah ki perempuan. mergane Lho, masalah itu jadi bumerang. Lho, kan ibu Ben. Lagu bumerang. bumerang kan yang dadekno ibu. ora ana ya Pak Merang ngono ora. Ora eneng ora Pak Merang. Masalah itu menjadi booming. Lho, wedok meneh to. Nek wong lanang iku gawe. Sing gedhe-gedhekno kene-kene. Ngestakaken dawuh saderengipun kula matur ngaturaken wilujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang kawula hormati. Marak sowan kula wonten mriki pitepangan kula Niken Sarintem dalam kurung Andin. TV ku wis tak obong. Kalian bojo kula Baut dalam kurung Iya nek wa, ya wa. Aku munggah wis ngancem wae kaya dalam kurung. Sing mirsani kene iki dalam kurung ngemur. Lah iki mau udan aku langsung minggir. Mergane Lah batu iki nek udanan nayang kok. Langsung ngiyup aku lho nanti kena banyu nayang ya. Bahaya aku. Ngono nganti slek aku ya ngono. menika sowan nggih ringgit cucal kalian Mas Dayuso dalam acara Lustrum ke-8 SMA Negeri 1 Iya, acara iki orang nganti kena konslet kudu lancar. Mergane. Konslet bahaya kobongan. Lah mergane Acara lostrum. Lustrum, Mbah. Pak lustrum ora losetrum. Lustrum nek lostrum ki nek keneng ngene iki lostrum. Lustrum diadakan 5 tahun sekali. Wah, sesuk bojoku yang ke-5 tahun kesar tak loske pokoke. Setrum. Angel. Ora tegese ngono. Iki acarane iki. Hah, wis memeng aku, Pak. Ya pitene wong wis ora nyetrum aku yo ngono ben iso lustrum aku. Aku iki jane arep mangkat TV iki ora yakin lho. Lah mergane Lah wong sing telepon aku ki anu urung gedhe kok. Cah cilik ngono? Heeh. Urung gedhe kepiye maksud? Pekne Lah sing gudel telepon sapa? Telepon. Sing telepon ki Mas Gudel. Lah yo kan isih cilik. Coba nek sing telepon aku ki kebo. Mangkat.
Mas Gudel ki parapan kowe piyayi apa diayahi. Bocah ra gede-gede kok demono gudel. Mas Lah setekno. Mas Gudel MC kan lho sik sok karo awake dhewe beliau itu ngasto kalau tidak Wah, salah. ora mungkin nek gudel iki beli AO. Gudel ki wis menep. Beliau Pak ora beli astagfirullahaladzim. Lah kae rombongane kene kono kae. Acara sekolahan Iya. SMA Negeri 1 Playen. Wahabita. Wah, luar biasa. Mula sing diundang PAUD. Apa? Sing diundang PAUD. Pokok paut. Lho pondasi nek sekolah kan dadi PAUD isih. Oh, iya. Jane jenengan ditimbali rene iki ora kon dagel ora kon nyanyi. Lah terus sik tunggu sebentar. Mas iki amit nggih Mas. Iya. Nyuwun pangapunten nggih. Nggih. Nah. Ki pas karo klambimu seragam. Lah ki ngejoki kek para wiyaga kek dijoki. S. S. Wisine ST kowe. S. Kelingan. Kuwi malah Kok malah ngerah aku to le. Gue bocah cilik joken mbah. Nggak ngerti ora kajian ora mangkat aku. Bocah ya wani karo. Yo sabar ora apa-apa. Yo sabar nek bocah cilik. Lah nek iki mono wis kena gede bocah cilik. Dutinya aku mbah. Mangsamu iki. Pun tonggani mbok pilih Pak Kepala Sekolah, Pak Lurah Plembutan leres, Pak Lurah Kepek Sabtosari mriki, Pak Penewu, ugi Bapak Ibu guru ingkang sampun purna, kadosipun ditimbali malih. Oh lanjut. Lajeng sapa Mas? Sik gen anu rumah sakit wae nggih rawuh. Apa Mbah? Kula yo dangu enten rumah sakit riku. Pundi? Ngapa? Ning kono. Oh ning Ning kono. Perawat apa? Deruk turahan input sareng tak dol gresek. Bapak Ibu wali murid ugi nenggani sedaya warga masyarakat. Kenapa kita memilih tempat di sini? Karena Menapa Mas Dana? Ya karena giliran iki modele ngundang Oh, dadi modele muter. iya. Nyanyi siji loro telu modele muter. BE lho, neke lho, nekene lho. Jadi iki nganti-ati awake dhewe. Lah terus gilirannya tekan gonane awake dhewe rahasia. Ya ora apa-apa. Pokoknya yang jelas itu ya mengucapkan selamat. Selamat untuk Terus SMA kalau wau Negeri 1 Playen. Panitia Pak Sinten kula kesupen niku wau ngendikaken menawi napa nggih pendidikan sekarang niku diunggulkan adalah Berbasis budaya. dan TIK. Dan TIK. Nah, budaya itu adalah pekerjaan yang sering dilakukan. Itu bisa menjadi budaya. Nah, budaya sopan santun. Budaya daerah. Kulino sopan santun mula menjadi budaya kita. Oh, ngono. Iki nimbali wayang berbasis budaya iki muga-muga awake dhewe paribasane nguri-uri budaya Jawa. Terus anak-anak kecil, anak-anak remaja mengenal budaya. Pancen nyoto. Nggih. Iya. Ya iki dongane kanggo napa to, Mbah? Donga niku nek kula sing langsung majas minggat. Pripun? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kuwi duwe arep maem, Pak, duwe arep maem. Kan langsung kabul, liyane urung mesti kabul. Aku anggere donga Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar langsung lha iki telek. Ngene lho, Mbah. Gampang dhewe sing ngapal Bu sing mboten ki kok borak-barik. Mbah. Menungso menika dipun menangaken budidaya. Nah, itu ta. Gusti ingkang ngentah. Lah nggih, menungso iki mung bisa mestra, nek pesti kuwi gumantung Gusti kok. Iya, rungokno kae. Lah yo jenengan kuwi kok malah anu aku. Lah aku wis krungu kok. Wonten dawuh menapa? Kula minggah kalian bojo kula mriki. Nawala akeh banget, Mbak. Oh, nggih. Anu mboten sang napa nggih sami maca nawala mawon. Ya ora tegese engko permintaan lagu apa ngono lho, Pak. Iya. Ki saking Pak Yudiono. Oke. Nyuwun tembange Selendang Biru kagem Mazda sukses selalu kagem kru semangat sedaya lenabu. Punya Pak Yudiono sing lenggah niku lho, Mbak. Dalem Niku lho Piyai Giri Suba. Oh, Piyai Giri Suba. Matur nuwun. Kuwi penjane tepi-tepi saking Jambi. Iya, arep ngesani awake dhewe. Jambi. Jambi. Kowe Jambi napa Giri Suba?
penjagane teng Jambi Jambi ning asli Grijoboyo. Oh, ngastor. Kaya aku ki lho Bu. Aku ning Yuda ning asline mrica. Mergane mrica kuwi bagian dari Yuda, aku ya ngono. Sakarepmu Mbak banget. Ya sakarepku wong yo karepku dhewe aku yo. Lajeng menapa melih Iki menika? saking CV Bang Surya wau pun transfer 300.000. Alhamdulillah. Mireng kabar Arto, nderek remen. Lah ngopo no nderek remen kok karo ngepel tangane? Lho, ora saking semangatku, Bu, ngerti kira aku piye-piye ora masalah. Nomor rekening ki ya ning Pak Dalang, Mas Dalange lho nek jenengan ngopo ndi nomor rekening? Duwe. Nomor rekening apa? Listrik kae urung nang tau sing. Blas serane sing transfer, blas. Ning aku seneng, aku transfer Mbah Baut ki dadi ngerti asma asline aku. Sinten? Danu Muryono. Jangan ya, Dik, jangan ya. Jangan Pak ya. apik men ya jeneng asline Danu Muryono. Ah, wong kuwi nek Danu Muryono ki anggere cair mending anaki. Mending Baut pira oleh genah los. Iya. Nggih. Danu. Bang Surya asing ngersake tembang apa? Ora ngersake apa-apa ya mau ngersake. Jebule anake ki Danu. Ya bener wong aku tahu karo kono. Tegese Karo kono ki biyen nyanyi bareng-bareng ngono lho. Bisa nek ndek anak jenengno Danu, aku ngono. Dadi kira neko-neko aku ki wis menep aku ki. menep-menep. Wong ditawani nikan ki tak tolak rak. Nenek Danu ki ya rak ditawani. Kon ngombe Densis, aku ya mau. tenek modar. Lah iya mosok gelem. Lah pikirane gejeron tekan ya ora mungkin. Aku ki wis istiqomah. Omah mburi, omah ngarep. Omah kuwi. Lajeng menapa? Ngaturke tetembangan kuwi sik sementara sing Oke. Berarti apa Pak iki, Pak? Derek. ya jenengan ngaturke kekudangan kanggo apa para siswa-siswi Wahabita kuwi. Oh nggih. Siswa-siswi SMA Negeri 1 Pelayan. Di Kudang, Pak. Siswa-siswi Siswa-siswi SMA Negeri 1 Pelayan. Di Kudang. Siswa-siswi, Pak. Siswa-siswi. Allahu Akbar, paring sabar. Mbah. Arep muni sis nganti kepyur aku kan. Yo, Siswa-siswi. Oh ya diaturke. Siswa-siswi Putra Nuswantara. Putra Nuswantara dibawani dinggo anak-anak penerus generasi bangsa yang luar biasa. Gak bae dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Oh, kali Mbak Anggi. Mbak Anggi iki ya piyayi pendidikan sing Agi wae tamat le sekolah. Iya. Oh, nggih. Sesuk nek rabi rencanane arep wayangan. Iya. Genah no. Genah no kudu. Mbak Ji meneng, Mbak. Pokoke nek ngundang aku ora usah bayar iki. Lho. Kowe tenane? Tenan Anggi Rabi ngundang aku ora usah bayar. Ning tekane gati. Ora usah teko. Ah meng padha wae. Nganti kaya wong sugih. Ketoke malah dilarangke. Yo. Ning kosek iki kok kipasmu apik men to. Kuwi ana duwite, Ce. Lah pantesan Iki nggonku. Gusti Allah paring ana pangapunten. Lah pantesan nggonku obah terus terane ning kipase. Lah kok aku ngadeg ning ngarepe kitar-kitir. Rangane ki mburi ning kipase. No kipas kok yo ning gajahe barang ki kepiye? Lho lha wis gajah yo gelem sumo awake gedhe kaya. Lho, wah telalene. Gajah telalene ketok. Wes. Di jumeneng Mbak Anggi. Ya. Mbak Anggi monggo. Mbak Anggi sekolah ning ndi? Ning isi nduk mau Ya, isi. Iki sekolah tadi isi gek niki kulite. Ora ning isi to? Ning isi ora. Isi ki Institut Seni. Nah, Ning ndi, Pak? Jakarta. AKN. Nggih. Oh, ya padha wae. biyen ning Semaki. Semaki ki makam. Semaki ki makam. Lah gon seni wi lho. SMKI. SMKI, Mbah. Allahu Akbar. Bojoku ki sok keminter. Semaki terus sandingi Among Rogo. Saiki ki kudu awake dhewe ki yo selalu membaca. Iya. Iya. Ki sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu, Mas Dalang. Paringi ular-ular kanggo adik-adik kelasmu, Mbak, sing sekolahno SMA 1. Rasa gede-gede nok bene Aku nyokot. nggak punya ular. Heh? Maksudnya kok ora ular sing ngene iki. Iki tenanan lho, Mbak, iki ora mbanyol. Ular-ular ki tegese
Pewarah. Kata-kata. Kata-kata hari ini. Ya Mbak. Ayo Mbak iki dinteni Mbak. Langsung bawa wae kuwi wis klebu ular-ular. Iya. Anakku ceng. Karena kita di sekolahan, aku menerjemahkan bahasa Indonesia, kamu bahasa Inggris. Oh iya. Anakku yang bagus sendiri. Ayo. Yes. Bahasa Inggris ya. Kok main jazz to, Mbak? Yes, Lho, yes ki Jawa apa Inggris? Inggris. Yes. Oh, ora kewan nakal. Lah iya nanti. Yo, terus Maksudnya bahasa Inggrisnya anakku sing bagus dhewe. Aluminium kene. Alumni. Aluminium. Besok pintar sekolah besok pintar sekolahnya. Yes. Inggris ki penak kok. Mbah, Lah pantesan yes, terus? putuku kayak ora pinter-pinter. Lah priye? Terang ning ngudang ki le pinter besok. Besok le sekolah siki kok le pinter besok. Lah pantesan putuku ki nganti lulus goblok. Berarti besok pinter sekolah lah wong sekolah siki kok le pinter besok. Iya. Yo tegese saiki le ngudang. Nek wong Jawa ki Aku wis diwarai karo ibuke. Apa? Kok aja yes terus. Ganti no. Oh iya. iki dinahi bahan jenengan dinahi Iya bahan. iya wis dinaik bahan aku ribuke. Ayo no. Aja yes terus gak no. Rodok semaju no. Nah. yen wis bisa nyambut gawe Kalau besok sudah bekerja, Jangan lupa dibagi gajiannya. Bahasa Inggris, Lek. Lek. Lek Mur. Bahasa Inggris. Oh yes. Kepenak itu Inggris. ayo no. Kene kok do judeg lah wong aku ki bahasa Inggris iki sedurunge iso bahasa Inggris aku kursus sik kok. Kursus apa? Kursus bahasa Inggris. Oh, terus iso ngono. Nah, neng bengkel. Nek kursus bahasa Inggris ki paling ora ya privat, Oh, nek guru apa neng sekolah. Kesuwen apapun yang penting kan dicari kuncinya. Kuncinya apa? Lah gon bengkel kan neng kunci Inggris kok. Kuwi omongane bayi. Ayo no terus no rasa digape wakamu no ayo. Kokong kowe nek tekan mangsane meneng dhewe no. Ning aku seneng kok ngopeni Mbah Baut ki Mbak niken. Nggih pakanane ya kepenak. Umpama Mbah Baut ki sak omah karo aku wis lemu wingi-wingi. Lho. Lah pripun? Hah, aku kandhane ning omah ki ra ndek kanca. Aku ki karo Mas Yusuf ngene ya. Ngene Kanca. Bener. nek kanca ki paling ora ngene. Tangga kuwi ngene iki do untril perang kok. Wah, tanggaku ngene, ngopo? Kanca ora untril. Ngono kok. Perang kok doan kok. Mbah. Jenengan nganggep kula kanca. Kok ta, Mbah? Galem. Oh iki kok mageger ki kepiye? Engko kepoyo. Pak, kula tak mantuk mawon lah sindene dajeng nguyuh niki malah. Los, no, aja ditahan ya nek diampet ki Piyayi Putri ki nek guyu diampet ki kudu di. Kabeh obah. Lho, lah contone ibuke menjaga wibawa nganti talang wuwung obah kabeh. Ayo no Anggi terus kena. Iya. Kudu mlaku sak mesti
undangan menika wonten Putra Nuswantara sing disuwun siswa-siswi SMA Negeri 1 Playen. Mudah-mudahan diberi kecerdasan, pintar, bagas waras dan untuk menuju Indonesia yang lebih maju lagi. Amin, amin, amin. Generasi penerus bangsa, Mbah. Apa? Generasi bangsa. Terasi. Generasi. Generasi Ya, bangsa. mangga. Monggo, Dimimiti Ci. nak. Ya, Andi. monggo, Mbak. Pasang kuda-kuda. Anakku ojo pijar nangis anakku sing bagus dhewe besok pintar sekolah kusut menang nyeranakku Kang tansah tak gomo tinggal menengok anakku welaso marang ibumu didhawuhi kudu bisa gawe Ya. urung diuripke. Diuripke sik, Mbah. Alon-alon to diuripke sik apa-apa ki dicek. Kaya Wirangan. siswa-siswi ki nek arep Ah. mangkat sekolah ya apa-apa dicek. Buku sudah masuk, jadwal sudah masuk semua. Beda karo Dicek sik. beda karo minggon aku. Lah ngopo? Iki kepencet mati. Nek mikmu Orang aku pencetan ngene kok. Iki nang sekolahan lho iki. ayo. Ya. Ado dununge bapakmu Ngaya ayai yen wis rampung mesti kundur Nuswantara syukur makmur. Suarane jan. Mbak Matur Andi nuwun, Mbak. suaranya bagus sekali kini no alon-alon iso munggara no Sikile sono, sikile sono. ya yo para gelungane sik wis senengane nah lho Situ ora mener ngabani bocah takon sikile sik. Nggih sampun minangkani pamundutan Putra Nuswantara Putra mudhang Nuswantara caos ketudangan dumateng Iku. putra siswa Nah. ya muga-muga
menjadi mutiara bangsa, harapan bangsa. Jadilah anak yang membanggakan bagi siapapun. Berguna bagi nusa, bangsa, agama dan kedua orang tua. Nggih. Putra Nuswantara. Sampun, monggo. Ki saking Pak Yudi niki wau. Ngersake selendang biru, Mbak. Selendang biru ingkang pundi menika? Selendang biru ya ingkang pundi ya sing Wonten kalih. Selendang biru. Nah, sing kuwi. Wonten ugi kedep tusma aku nyawang baut biru. Selendang biru. Nah niku selendang biru maksudnya. Nah niku dadi sing pundi menika sing dikersake? biru ki nek peredaran-darah ora lancar. Oh, iki sing terbaru berarti. Selendang biru terbaru. Kowe ijik ngelih. Nggo tanduk malih. Ora kuwi. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih ngono. Niki sing nyanyi sinten? Selendang biru. Mbak Niken wae. Oke. Niken ada dua lho. Niken kula napa niken Saya putih. sia? Ini kan loro-lorone ya. Oh niken loro-lorone. Ayo nok kene nok. Ya disepoti, Mas. Ya. Ya. Yo, Niken. Mbak Niken B. sia. Ini desainer saya untuk kebaya. Sugeng dalu Mbak Niken S. Sugeng dalu ugi Mbak Niken S. Kok padha wae iki Niken sia. Nah aku Niken Sarintem ge apike kepiye ya? Berarti wah wis ora sanggo es lah. Lah, Ning ora di es kok gampang bosok. Ora Nganggo nek es. ora. Nah iki bener Niken S. Nah aku ketoke XL, Pak. nggak apa-apa Triple hanya beda XL. ukuran. Iya. Iki nek iki Niken kemasan saset. Iya. Oh, iya iya. Kemasan. Kemasan. Gek kula napa nek niki kemasan saset? Jenengan yo Niki paket jumbo. Jangan ngono kuwi ngelokke bojomu. Iya iya iya. aku ora lho Mbak Niken. Niki senengane. Aku seneng. Tidak boleh. Bojone Mbak Paut, Mbak Niken sing S mana? Bojoku ku siji. Siapa? Siji Siji kaya laku sekolah mbiyen. apa? Siji A, siji B, siji C. Jadi iki siji A. Siji A, Siji terus? B urung munggah. Nah, ya cukup iki wae. Ini yo jane apik kowe. Aku wis bola-bali matur nek bobojan apa meneh wong lanang ki aja ngalem wong wedok ning ngarepe bojo. Oh, Kuwi ngelangani marake ati. lara ati. Yo, madhep rono, madhep rono. Wis, meneng. Wah, penting rene ngarepe bojoku. Nah. Piye Mbah? Bebas, kan sing penting rene ngarepe bojoku. Iki ra nek mburine bojoku. Nah. Aku ayo ora Mbah. Ning aku krungu. Ning aku krungu. Lah iya wong ndek kuping. Apa mesti nek di kuping ki iso krungu? Lah iya wong ndek kuping kok. Ora mungkin, ora mesti. Apa sing ndek kuping ora krungu? Kuping gajah panganan ke apa krungu? Oh, Coba iya. totok-totokan. Oh iya jamur kuping kan ra tau kek. Ngrungokke aku piye-piye. Ayo no. Piye, wonten dawuh. Selendang biru. Selendang biru di Niken sia. Oh, oh. Nggih. Asli semen. Asli semen. Ini Mbak Niken itu- semen, iki pasir, botol. Semen. Semen itu kapan ewon? Oh iya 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 semen kapan ewon. Mbak Niken Sia itu yang punya kinasih kebaya. Benar. Desainer kebaya saya. Terima kasih Mbak Niken. Iya. Lah mbak aku ki digaweke. Oh jenengan arep nganggo kebaya, Mbak. Wong jenengan ki ame sewu. Sandangane wis tak rewangi aku ki mrajake lho Pak kelip-kelip kok iki spray iki karepku kebe acara lustrum lho. Spray. Pak kepala sekolah kang pundi Pak kepala sekolah? Pak ame sewu kang pundi Pak kepala sekolah? Nggih. Pak mawi kagungan murid ngeten iki apike dipripun? Oh di museum ke. Kaya artefak kuno ae di kene. Ayo Mbak Oh, Niken. klambine Mbah Paut ki supaya spray to. Mula aku anggere weruh Mbah Paut iki pengen bobok. Aja gawe seneng Mbah Baut to Mbak Niken ngono. Iya, selendang biru diaturke, Mbak. Ya. Ya, kanca-kanca ya. Buka jaipong wae, kaya ngapa? Ya. Ya.
Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Apa tenyongko ketresnanmu Bapak kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen kowe wis mati rasa gendang ngomong. Selendangmu hilang rapakal balik tanganku hilang bareng rasa tresnaku. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Yen kowe wis mati rasa gendang ngomong. Selendangmu bekas mimpiku. udah gak bakal balik dengan tanganku hilang bareng rasa renaku. Selendang biru sing ana ning pundakku, luntur tanpa warna bekas mimpiku. selendang biru Sing ana ning pundakku hilang bakal balik ning tanganku hilang bareng rasa tresnamu. Hilang bareng rasa tresnamu. Matur suwun. Diprank karo piyaga-piyaga jenengan. Bola jebule kentekan bensin. Lah ngopo? Urung nganti tekan wis mandek. Lha kuwi rampunge ya ngono kuwi variasi ning. Ah marake gelo. Ora biasane dang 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 ngono iki Gur. Dang ngono rampung. Rampung. Kowe kur ngaso kok mangkat neh. Dar dar dar. Matur suwun. Pinanggari pamundutan, terima kasih Nok Niken siap. Hati-hati, Mak, hati-hati. Yang punya kinasih kebaya. Aduh, alon-alon Nok. Nah, iso ra Nok? Nah, dhuwur iki rada panggungnya rada dhuwur. Nah. Sedhuwur cita-citaku. Mbak ini kan. Dawuh. Sesuk sinden-sinden kowe
Arep tak latih ben iso hibur dadi nek panggunge dhuwur-dhuwur kuwi. Tak gerono napa? Nggih. Dos pundi, Mas Da? Dawuh menapa? Tembang meneh. Oh nggih. Iya. Mbak Yanti iki putra daerah Panggang. Oh nggih, putra daerah Panggang. Aturi nembang. Heeh. Siap, ayo Mbak Yanti. Kene maju kene. Dikasih satu persatu ada Mbak Yanti. Iya. Dikasih spot Mas. Ayo. Kasih sepot yuk. Dikasih dieta langsung satu. Mangga. Live TikTok ya. Mangga. Ayo Mbak Yanti. Manis rasanya kecikan tuntunan keras-kerandu ketagihan dengu cemberut Prank iki yo meneh. neng prank neh teng karepmu ngono to Pak. Kono nek latihan ngono kok anggere metu ora. Sesuk neh ora seteko Pak. Latihan ngono kok bareng pentas beda. Bintang tamu kok cogetan ngono Lah kuwi. iya bola-bali di prank ngono kuwi kok jare sesuk meneh ora usah teko kok saiki ngopo teko. Lah tak prank. Ya iku ngerti. Balas dendam. Mergone butuh. Yo kabeh iki wis saguh kaya Bu. Ngono. Saguh dengan kebutuhan. Mbak Esuk Yanti. kendalu Mbak Niken, Mbak Baul. Mbak Yanti niku yo asli mriki nggih, Mbak? Panggang. Panggang. Oh, asli Panggang. Asli Panggang. Panggang ki Panggang ki kilen riko. Kilen. Nggih. oh, nek sini Produsen. Sabtosari itu banyak murid-murid Dari- yang sekolah di SMA Negeri 1 Player. Oh, iya. Jadi Ayo ayo Mbak Yanti. siap monggo. Ditembangke jenengan sing kulinane nembang ning campur sari apa? Iya. Apa Mbak Yanti? Kok rame men to kono ki ngopo lho? Biasa kan do nganu Yanti ra kerep sampean ngono kae biasa. Sing do tok tolak Gawan. nyatakan Kuwi sing tertolak cintane. Gawan saka ngomah lho. Oh. Lagunya apa, Didik? Dek Zanti. Dik Santi. Monggo. Ya. Sing kira-kira jenengan iso kanca-kanca ora iso. Ya ora ya kabeh men iso jenenge Nah, menyatu. Nah, ben bisa menyatu. Ora apa-apa, heeh. Apa nak lagune nok nganggo mic nok? Aku mikno. Lintang Asmoro. Oh. Duet karo Mbah Kalih Mbah Baul. Mbah Muryadi. Oh mangga kalih Mbah Danu. Mbah Danu. Nggih. Mbah Danu. Lintang Asmara, lintang menika bintang asmara ki asmara. Bintang asmara. Wah. Heeh, tak kira nek arep lintang rembulan. Lintang Lintang asmara. asmara. Lintang rembulan. Mbah Danu. Wah, waku. Lintang asmara Mbak Yanti. Pakmu Halo, izin karo bojo sik nek arek duet karo liyane ki ya. Mama. Oke papa. Ki lekene wis tak mama. Mama. Kene kudune mama kalah mama. Iya. Ya hati-hati kalau duet ya. Iya. Jangan bersenggolan. Oh, iya. Nggih toh? Bukan muhrim. Bukan muhrim. Ini dilihat anak-anak nggak baik. Enggak baik. Enggak baik untuk kesehatan. Ya ora Yanti ora. Ya, Beda iki beda harus nek ning kulon ngono kae. Kita kan tidak mukrim. Lah terus ngopo nganggo kuwi, Mbah? Ben ora senggolan alah. Bang ora mukrim kok plak-plek. Nah. Aja milih to. Iki kan Mau ki kene lho mau. Ah wong sing anu ki kene kan. Kowe kudu ngono kuwi saru jenenge. Ngayal kandhani. Ora mukrim kandhani. Udu karepmu to. Ora Kuwi aku dhewe to. Aku dhewe to, Mbah. Kita jagal lho kuwi tak jagal lho. Milih berarti milih. Milih. Heeh. Mbah, kanggo iki, Mbah. Mah. Mah. Tatu kok nganggo kuwi tatu. Mah. Gak aku, mosok kunjung ndrik. Yo, langsung mau. Iki sapa iki nglinthing ambune? Boten niki kan Mbak Yanti kan majeng saking Panggang. Oh, ala. Nggih, Panggang kan dadine biasa. rada sanget-sanget ngono. Nah, wong jenenge. Oh, ala lagine iki sanget Ya jenengan. iya, sangit. Mbah, Lah Ya piye, ora Mbah? tegese Mbak. saka desa Panggang. Ayo Mbak Yanti.
Ya, ada Lintang Asmara. Dikasih satu persatu ada penyanyi kita, Mbak Yanti. Monggo. Loh. Susure kalo Jogja Sulaku iso Semarang ya Sulaku
sore kala. Atur sembah nuwun. Oh ngono kuwi tegese cinta. Apa mbah ngene iki tegese apa? Ngono ki ngopo kuwi ngopo nek ngono ki tangan ngono ki ngopo? Adu jempol. Kan bunge ngene Ngene iki lho. Coba karo bojone sampean. Cinta ki ngene iki karo bojo dhewe ora apa-apa nek karo bojo dhewe. Cinta. Nek telu kepiye nek telu? Kurang dhuwur. Kurang dhuwur lho, Pak. Kurang semene iki. Brah. Malah keduren. Ya begitulah kita meraih cinta memang usaha yang keras. Butuh perjuangan. Meraih cita-cita iki yo penuh perjuangan. Betul. Jadi Cinta ki ora mung sekedar ngechat, kamu udah makan belum? Mau. cita-cita. Cita bukan cinta. Cita-cita. Cita-cita bukan cinta-cinta. Lah cita-cita rak ya dicintai toh. Betul. Dengan cita-cita kita harus Dicintai. Iya. Sekolah kita harus mencintai sekolah kita. Matur nuwun Mbak Yanti. Terima kasih Mbak Yanti. Mas Galang, Mbak Niken. Mbak Yanti alon-alon munggah no. Di usia ke-17 tahun Jan. 17 apa? 17 apa? Lah liyane ra tak tulis kok, sing tak tulis gur 17 kuwi kok. Sing 17 ki aku. Oh, kene 17,5 Mas. Setengah meksa nek kok ngene 17. Ya ora tegese 17 ki umure lho awake dhewe paribasane menolak tua. Umur boleh tua, tapi prestasi harus juara. Iya. Umur boleh tua. Terus? Tapi keadaan harus mengikuti tua ya. Padha wae Maksudnya menep berarti. penggaliye. Saya ngono lho, saya tua saya menep ngono lho, Mbak. Iya, kudu saya sepuh iki kudu le brahmana ora kok le saya. Sepuh ki tegese asepe ampuh, awake dhewe ki tuntunan Anteng, ya dadi sepuh niku anteng ngeten. Udine pun anteng. Nek pun sepuh kan Menep, menep Pak, ya anteng. Menep. Anteng. Menep. Ya anteng ya anteng ku ya iso diartikan ngono. menep anteng. Ayo. Pun sepuh. Iya. Bukane kok terus jenengan iki gaweane kon Kok dikira cah ngono. ora wis Mbah, ya to Mbah. Pun mbah kok Mas. Tegese menep meneng anteng ki penggalihe. Mas Baut, Dalan. mangga anu Kunci. Iya. Mas. Mas kan berarti nom. Nah, Lah, bahkan iya. aku ya meneng. Anteng. Mangga, Mas. Oh iya. Mbak Via di kandri tetembangan. Waduh, ngetokno bakpia iki. Mbak Via. Mbak Via, Pia. Via. Via, Mbak. Via. Mbak iya. Via ki nama pendek. Nama panjang Mbak Via Patok. Pia. Via Patok 22. Pia sayang. Oh, nganggo Sayang itu tidak harus memiliki karena dia adalah keponakan saya. Oh. Nah, saya memberi support kepada mereka. Loh, ya sayang. Iya. Ayo Gue berat, jebret. tunjukin. Masa Pia jebret. Ayo. Nyolot. Ayo nyolot, Pak. Nyolot. Ayo edan-edanan iki yo kudu edan tenan ya. Acara ini terselenggara. Ora kuwi tarik edanan ngono kuwi, Pak. Alhamdulillah gue edan-edanan. Lah, Nek Mbak Via ki edan tenan kok Mbak Baut. Iya, Yo mboten no piyayi cantik. Iya, dene ki edan tenan. Edan ngopo iso? Kedanan aku. Wah. Kaya ngene arep Syukur. iki apane? Lho angel lho golek sing elek kene iki. Lho liyane bagus kabeh kok. ayo, Mas Baut. Lho. Mas semene Anu, no. regane piro? Sing nyeluk iki udu Mas. Lah, Mbah Buyut. lho bagusnya kaya ngene kok. Mbak Via. Mbak Dalam. Via. Saya tak pedhot. Mau rak ngendika. Angel golek wong elek kaya ngene iki. Ya bener, wong Mbah Baut ki tau ngendika karo aku. Piye? Aku ki anu Sob. Pripun, Mbah? Aku paling alergi iki karo wong elek iki aku alergi. Lho, Oh, kok iso ngoten jenengan body shaming? Ora. Aku ten alergi karo wong elek. Mulane ning omah ora ana kaca.
Lah mergane? Lah ngerti awakku dhewe. Oh, mergane elek. Iya, alergi ngerti wong elek dadi ngangger ngoco kayak biduren iki. Mergo alergi. Padahal sing disawang bapak dhewe ya. Lah alergi ngerti wong elek anggere ngoco ora terane ku elek tenan aku. Ora dikoco aku. Tapi aku tetap seneng kok. Loh, ini Mas yang Baut. namanya cinta adalah buta. Mbah. Mbah, Cinta buta. Ora cinta adalah buta. ngati-hati lho, Mbah. Pripun? Mbak Via ki nek ngono kuwi basane anake kepengin sepeda listrik. Halah gampang. Piye? Di sepeda cilik engko tak copne listrik gon aku. Engko ora anake. Sepeda listrik. Yo anake pian numpak langsung titit. Kuwi lagi lostrum. Sakake ora. Mesake isih sile lho, Mas. Ben latihan olahraga, anakmu kan arang-arang olahraga. Oh, iya, iya. Sepeda Lah, listrik aku- jaman saiki ora ge sepeda ning omah pesiket dicopke listrik ki ora tegese. Tuku rasa pusing-pusing di sepedaan iki engko dicopno kono sepeda listrik. Terus aku arek mau kei apa, Mas? Remote, Dik. Remote tok. Maksudnya kan anu kowe rada gede. Oh ngono. Nek saya ngene kan aku yo payah. Pakai remote kan cetit. Bisa pindah-pindah dhewe ngono. Naik cetit, entek batune jentir. Tingkat anu iso dinaike ya. Ngendi ora ono manusia kok diremot. Manusia kok di. Nembang Banyuwanginan, Mbak. Oh, Oh, lagi iya, seneng kuwi to. Aku seneng nek Kowe jenengan. Mbak Pia Banyuwangi, kowe Banyuleri, aku Banyuaki. Yo mikir. Kok Tegese lagu Banyuwangi iki lho. Banyuwangi kono. Gerajakan wae nganggo bawa. Grajakane Banyuwangi enak lah, Banyuleri grajak. Lah ya wis ora kalap. Lah apa meneh Banyuaki? Masa? Senengane. Banyuwangi dibawani karo diwangi karo Mbak Nikan. Iya, iya nah. Nanti saya bantu. Capet-capet ya, Mas. Ya, ya. Tenang kowe Dik, tak bantu. Bantu apa? Doa agar selesai dengan selamat. Agar selesai dengan selamat. Iya, Oh, nggih. Ora kabeh donga ki langsung kabul. Nah, langsung. Iya. Mampiat. Ya. Enak. Ya, Mbak. Kayak ngapa, Mbak? Mbah, Sik to, Mas. Ambil suara. Oh. Aja ngriweki. Lah ora tari weki dekne sing nusul kok. Triangel di anu sik triangel ting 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 ting. Lha kula tak bawa kalih kajenge siap-siap nggih. Ah, iya. Triangel niku napa? Nek instrumen Banyuwangi ana sing muni ting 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 ngono kan. Dikit-dikit. Mampiat. Ya. Mambiat mayon heman sowarane gending dalam biangan nyeram bayi nosan Sik, Mbak. Nek Banyuwangi iki Nusantara ora Nuswantara. Aku melu mburi kok. Lah sing bener Banyuwangi iki Yo, tak Nusantara. baleni. Iya. Sik to. Nah, sepiro iki mau? Sepiro, Mas? Nusan. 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 Nusan Tara Banyu wangi Nyandak ora nek ora nyandak diwae Mbak Niken. Ayo
Mosok tekan kono wisan. Urung. Urung tekan. Ki piye to le ngabani ki? Ya bener aja. Ya. Aja takon susah senang kang tiso Gemelar, udu gumelyar ning Gemelar. Nah. gemel. Urung tekan kuwi to? Ayo selak udan kali kan. Tanah India Gemelyaring Taman Sarino Swantara Belambangan Gemelare Taman Sarino Swantara Belambangan Gemelare Taman Sarino Swantara. Gerajakan Banyuwangi je Mbak Mia. Gerajakan Banyuwangi. Ya, mangga Mas. Dadi ya. Banyuwangi yo. Gandeng tangane pinggir pasisir Belambangan bisik-bisik sari barat matri janji urip biar sir-siran gendeng asli Banyuwangian Gerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani ilangaken susah ati lungguh nang pasir pasiran sindir-sindiran keredoan mano saliweran lanang wadon rupiah-rupiah Andai banyak
Mbah nuwun. Matur nuwun Mbak Matur Fia. nuwun nyun ngapunten nggih niku wau bawane mboten pepak. Ora apa-apa, Mbak. Justru sesuk ben jenengan luwih apal meneh. Nggih, matur nuwun. Sami-sami Ya sayang. Kita sayang ning kasare kok. Nyo sayang. Nyolot, Mbak. Nyo sayang. Mbak Via, hati-hati engko nek rampungan nek medun ngati-ati engko nek nrunjang gambang meneh. Mesake jiatku. Iya. Sing mempeng kene lho, anu Bas Lagon Banyuwangi. Pripun? Sing gampang. Lah pripun? Ya Pak Wareso dalang lho sembrono. Kuwi Ya nek dalang gampang lho. ki ya dasare ngono kuwi. Oh, Ora ono gampang. dasare to tak kira ki apa kesetrum to kuwi aku kok. Gampang ki ya ngono kuwi tok ngono. Kecuali karo gong nek gong ya gur pisan. Gler. Bonang ya gur entung. galundreng. Nek gampang ya ngono. Du tangan loro, astane loro ya melu kudu cepet. Piyai iki nek pikirane mek mangan terus eling-elingane galundeng entrong. Lah pira-pira isih gelem mangan. Ha tanggoku dadi tunggon ra gelem mangan. Heeh ya Mbah, ya. Lah Oh ya. iya, bersyukur Oh ya. aku. Alhamdulillah ya Mbah. Alhamdulillah. Kowe ngarep mangan ora entuk. Lah ngapa? Mangan tanggoku. Oh iya. Ngono kan ora entuk mangan tanggo, maksudnya ngono, mangan ning Nek omah. kuwi ya kebangetan nek kuwi. Ya iya maksudnya ki nek ning omah le. Oh, ngono. Ya lah wong jeneng wis diolah-olahke sing wedok ki ya dahare ning omah. Lah Ya, iya, iya. mrene aku omah ngono rasa mangan tanggo. Bar ngetan dhewe terus rada ngulon, Mbah. Neng Sragen. Ya. Ki ana Mbak penggane Mbak Yoga supayane ngaturke tetembangan Sragenan. Ya, disepoti ya Mbak Yoga. Mbak Yoga yuk. Ayo Mbak Yoga, awake dhewe ning Yoga yuk, Yoga yuk. Sepote yo. Wes lan. Ha, nak klitang. Ayo Mbak Yoga. Mbak. Aja kewanen lho jenengan. Lah piye? Kuwi garwane sing demung kae lho. Lho, ya ning kene milik umum. Ora Masa sing demo ning kene bojone ning kene ra iso ngapa-ngapa. sing demung lho awake gedene kaya ngono. Alah gedhe ngono tas ATM ya turu kok ngapa. Mbah, wani ra Mbah. Ya tegese iki nek wis ndek bojo ki ana batasan lho, Pak. Lho luwe bojone melu. Duit ki yo amit-amit, aku tak duit yo Mas karo bojomu ngono. Alah kesuwen. Kok kesuwen? Nyanyi kok dadak taren. Ha ben kono senam jantung ya ben. Nek kene kan Purbawasesaku. Yo ora teges ki dempel-dempel ngono kuwi no. Dicengkiwing lho Mbah. Lho, dilokke dijengkiwing to kowe. Oh. Dijengkiwing. Jengkiwing ngene iki lho. Ngene iki. Mbak, Mas arek tak kluthuk apa kepiye iki Mas? sasat nek sing dicengkiwing kono. Kene kok ngene kok nek. Oh, Amit. Ngene. Mas, kucingnya kecekel. Sebenarnya gondoli laku. Enggak kayak do urunan aku yang Ayo. Tembang. Apa no? Ini Dik, Seragenan gitu, Mas Seragenan. Bar saka Banyuwangi terus nang Sragen. Sragen. Ya. Arep apa no? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Apa? Apa ninggal KTP, apa ninggal. Kuwi lagu Mbah lagu. Ora Iki mergo tresnane yo dene ninggal KTP ning kono ben aja lali. Iya, iya ta. Lupakan yang demung. Bali ra. Aja ngono kuwi lho, kuwi tresnane tenanan lho. Ya tenan lah. Delok wingi ten urung ketemu aku. Baru ketemu aku yo idu ping 7. tak kira gek tresno. Ya ora mungkin. Ating demung bagusnya kaya ngono kaya tondro kaya ngene. Iki duntonto. Iki sing jenenge bolumpret iki. Lah nang malah dadi wasit kok. Mriki wonten bolumpret mboten, Bu? Ulah bakuran. Lah niku khusus dene wasit. Lah kok iso? Lah ngira dipangan prit. Ora sida. Emprit iki manuk emprit iki lho, Mbak. Lah bener, pancen iki empret kok. Aku pilih dadi pleci. Ganti usahane pleci iki. Pleci iki diusaha apa jeneng manuk kok diusaha? Lah tanggoku duwe ayah Bang Pleci. Plecet, Mbah. Yo Dik, Bang Pleci. Tak kira Bang Pleci. Telat. Kah. Gue tunjukin. Yo ninggal Katresnan ya. Ninggal katresnan. Kaya ngono. Ya, ya. Ayo ya. Ayo.
Nangis sakjroning
matur suwun. Apik. Lambeku nganti keju ngetutna. Lah piye, Mbah? Tak kira leren jebul urung tuh. Kuwi jenenge variasi. Lagu ninggal katresnan ki marai akur koncoku. Lah kok iso? Lah biasane do ukur-ukuran iki mau terus jijiran. Terus Jadi siji, Besti. Mas Oki. Mas Oki. Nama pendek. Panjangnya Oki Jelidrinya. Ngawur kuwi. Kuwi biyen juragan bakmi kuwi. Oh, nggih. Juragan. Minentek kari bake ngomahku. Mbah Baut riyen niku nggih juragan bakmi. Oh napa nggih? Nggih. Pitike tanggane dontek kek kukut. Wah. Kuwi ora juragan bakmi ning maling kuwi sindikat. Wah mboten nyolong Sindikat kula. maling. Lah Lah wong pitik do ning pekaranganku kan hakku. oh iya Mbak. Ya wis. Hukum malam ngono Nek kuwi. mlebu omahku ya gak saya no aku. Iya. Nganti ya lunga ora entuk tak pentrong aku. Kayak bahasan aku dolan nang gone aku dipentrong. Nggih. Napa malih menika Mbok Bilih? Heeh, bar saka Sragen terus iki bablas ngulon ning Banyumas. Ya. Tesih duwe sangu nah. Ngapa Mbak? Tesih gadah sangu mboten? Lah pripun? Wong Sragen jarang ngulon meneh iki. Isih duwe. Tegese lagune lho, Oh, Pak. tak kira arep dolan-dolan. Tegese lagune udu sangune. Iki saka Sragen 12 e neng Neng Banyumas. Eling-eling ben diaturke karo Butia. Mbak niki kan entuk lenggase ora wong menggah-menggah ngono ya ngunjuk-ngunjuk sik. Mungkin nggih gembrobos iki biasa Mesake. kula niku. Nggih, ngoten niku lho. Usia kandungan 3 sasi ki rawan Mbah. Yo Mbah yo. Iya. Nang mriki pun mboten Boten amit-amit baik boten. boten. Niki niku pun mboten rawan, anake pun telu kok rawan terus. Oh lah. Oh, iya perawan. Sik nyanyi sinten? Butia. Oh, lagune Kuwi sing garwane jenengane C kesetrum mau. Nggih, garwane Pak Dalang wi. lagune Tiano. Kayak piano. Piano bos. Iki Yayin alus iki. Ya disepati Monggo Butia. Ayak Surakarta ya. Kendange. Iki do nyapa iki? Hop. Iki do nyapa iki? Doro Putri. Piye Mbak Yu? Kowe kok ngingu abdi kaya ngono iki piye? Iki gawan-gawanan. Niki juru tamane. Oh ngono. Oh nggih. Kayak kaya ngene. Apa tunggale ora? Mboten enten mung Menika sikut. juru taman mini. Ana tunggale nek tak gawa mulih. Ampun. Ajeng nggih seret-seretan napa pripun? Nggo dolanan anakku. Seret-seret men anake seneng lho, Mbak. Mbah Baut. Dalem. Nggo nak tok kok daerah nggonku ana iki ana sing ngingu tuyul ya. Nggih, tak go mulih ben nggo dolanan tuyul. Ben dolanan tuyul. Boten mosok Masa aku nggo dolanan tuyul? Heeh. Boten mungkin wong Ora mungkin wong ketuane tuyul ki aku. Ya tak inguwe mendang sugih aku. Oh, lah ning Neng ngingu bojo kula Baut niki mbok ora sugih ning malah ngentek-entek. lah wong aku tau ora nyolong gone niki kan malah wis abot tok tanggungane ki dadi ora situ. Heeh. Ya colong jupuk itu ora pas. Iya. Bagaimana kita berusaha, bekerja keras, keringetnya dhewe iki lebih mulia. Tapi ada loh yang mencuri itu mulia juga. Mencuri apa? Mencuri kepintaran dari teman saya. Oh iya. Mbah. Ora eneng nembung aku nyilih pintermu reneng. Kaya siswa-siswi kene iki. Bener kok. Tegese pintere iki berlomba-lomba dalam kepintaran untuk menuju generasi muda yang lebih unggul dan berprestasi. Ngono kuwi dadi nek sing pinter aja tak dohi malah cedak ono. Iya. Kowe nek kepengin pinter cedak aku. Pinter ngapa kuwi? Ya aku tak cedak sing pinter. Ayo arep dadi kok malah Terus kan. tinggal omongan dhewe iki Eling-eling Banyumas. Ya. Udah kok eling aku ora kok. Sing Monggo, eling. Bu. Monggo Bu. Niki langsung napa bawa? Langsung mawon. Delok-delok kekuatan, ajeng langsung monggo ajeng bawa riyen. Ya. Mbah Baut ngancani, Mbah. Ya. Hoya hoya.
pikir dadi selawe rama masa wiji masa wiji masa wiji eling eling sapa eling bali yo mani gambar gunung sakulan banjar patoman rama nganggo mandek Nggo mandek. Men rada suwe, Mbah. Terus suwe ngaso sik, dudut-dudut sik gak apa-apa. Ya kaya kowe lah, Rika. Turuk-turuk sikir gak apa. Hah? Tapi kena ngantuk, ora arep turuk fisik lah. sing cetha Bahasane ngapa? Turu. Bahasa kan ngapak. Penyemasan iki. Iya. Ya wong ngantuk yo turuk fisik. Masa mlaku terus. Saya wedi ya. lah ngapa Mau cetro jek enom, saiki wis tuwa wis ora cetro. Ayo Mas Baut. Ya. ketinggalan kang bagus kesetekan eling eling kata eling tadi saya pasel bayang apa pasane rema Hop. Ya tak ngombe disit lah. Rikane kencot. Iya. Nah. Rika tindak maring kene, Aku ki baut tutur Rika. Rika ki teges jenengan ngono lho. bahasa anak ki Rika karo Oh. nyong Rika ki kowe Oh, aku Rika. Yo. nyong ki aku Saiki tak takon. Ikan. Kini ganti nyong. Mbah. ribu babu Aku kesel omongan karo wong engel. Nyong. eh Dadi nek aku Rika. Rika Kono. nyong nek aku nyong nek kowe Rika Oh, dadi nek nyeluk aku aja baut. lah piye Rika. Bojoku ki nyong. Rika nyong kan nyong. Rika nyong kan nyong. wes bu angel no iki perlu tak sekolahke ning SMA Negeri 1 Payen Heeh. dadi men pinter Weh, lah aku ki sekolah nyejek kok. lah kok iso Kan kuliahnya kur biasa, aku sing luar biasa lah. nang ndi SLB. sekolah luar biasa Biar cepet rampung, aku juga sing luar biasa. iya Ya. mbak masa barang kulon deret satekan sapa eling dadi amane tapi gawe bisikan dadi selawe rama katingaren wong bagus kasetegane Joget, Mbak. jagoku mati Mati yo wis. Matur nuwun Bu Tia. Heeh, piye Mbah apa perlu napas buatan Mbah? matur nuwun Bu Waduh, mbok mau ki yo keroncong kok piye neh lagune-lagune ki nyejo dele-dele ya ora apa-apa jare semangat aja nganti Semangat ya semangat delok umur, Bu.
Jare mau main ketok muda terus. Nah, kita muda kene. Oh, sik, Pak. Nah, lho pendukung kuwi. Sik, Pak. Mbah. Mampu wong goreng grek. Iki sapa sih? Ngawur. Jenengan rak kucing to, Mbah? Ora. Kucing to, goleki. Goleki. Ojo kaya sate. Wah, sate apa iki? Sate gereh lho maksud iki. Kae lho Mbah wong kedul-kedul ki lho, Mbah. Panas kedul-kedul. Nyamleng tenan. Mie ayame. Sing kita mie ayame kaya. Lah iya. Nggih, napa melih menika, Mbok Bilih? Mbah Baut ngersake lagu keroncong to, Mang. Oh, keroncong. Wah, mangke kesuwen jaman Magicom kok isih dikeroncong, Mas. Mbah. Iki suwe-suwe tak. Wutak. Tegese keroncong kuwi jenis lagu, genre lagu, jenis musik. Mlakno iki muga-muga SMA Negeri 1 Playen itu sekolah mewujudkan sekolah yang berbasis budaya. Jadi kudu ngerti seni dan budaya. Tegese iki mau ana musik keroncong, musik gamelan ki beda-beda. Nek musik keroncong kuwi tengere patokane. A-I-U-E-O-ne kudu cetha. Jadi harus cetha. A-I-U-E-O kudu cetha. Ini harus cetha ya. Patokane 3 jari. Jadi mengone 3 jari. Jadi katokane Patokan. patokane takon ngakoki sing 3 jari. 3 jari kudu nek kroncongi une kudu cetha tumetesing waspaku mengone ya kudu 3 jari Mbak. iso ora roteku 3 jari 3 jari Ora usah dilebokke, Mbah. Kira-kira wae. Kira-kira wae. 3 jari malah ramune blas kon aku. Wes ora arek klontang-klontong aku. Aku arek sore osa wae aku. Napa menika? Mawar biru. Mawar biru. Heeh. Mawar biru. Mawar biru. Mawar biru. Tiga contoh niku dinyanyiake estu. Mas gue tunjukin. Oke. Dik, Nemro. mawar biru. Ya. Dalang yang bagus. Dalang yang bagus. Iya. Wes ah. Mah kaya TikTok. Iya. Leres niki mawar biru. Heeh, buka celok ya. Tuh mete. Sepi Ya. sepi. Tuh nemro. Ya. Tumo bliso Dipaske tumo. kene-kene, Pak. Metes. Semonten leres. Leres. Ya. Kok nek kurang anu goron lho bugil. Tuh ya. Mawar biru. Tesek waspaku teka rasane hatiku sliramu priya idamanku tansah katon esama nyapi-nyapi rasane hatiku ngelake sliramu bareng mlaku-mlaku Ayo. Salahe kowe meneng wae. Des
desaku. Aku tukang ngencrung. Turun. Kengko terus dibacotke ning dangdut. Ya. Dicahi pangke. Ya, mangga. Wekasanmu walengku aku ditembak mawar biru. Dolah. Ayo, Mbak. Salahe kowe menang wae. Pae wangi. Pansar awe rasane atiku. Salahe kowe menang wae. Sik Mbak. Wis ora iki rampung. Terane wis ora sing salah. Wekasanmu walengku Matur nuwun. Jawa sami-sami. Setunggal boko setunggal pun aturaken mugi dadosaken remening penggalih. Luar biasa Bapak Ibu ingkang mirsani. Luar Tesih biasa. nenggani ngantos alhamdulillah Mbak iki Ngantos full full. Arep paudan tetep Alhamdulillah senajan wau Jawa. Nggih. Pun paringi terang Gunung Jawa. Nggih. Saged mirsani. Iya. Nggih leres-leres. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Iki guyon kuwi nek kokean ya ora kepenak ning nek sithik ya rasane kurang. Iya, Leres-leres. Prayogane tak neruske lakone sikik mergo lakone ya dawa. Iya. Mergo ora kena meninggal bingkahe pakeliran kuwi kudu tansah diuri-uri. Iya. Leres nah, menika sing uri-uri budaya ki ngene iki Pak. Awake dhewe gegojekan mbok menawa ya Bu. Nggih. Yenipun caos panglipur kata pikiran nuju prono saestu nyuwun agunging samudra pangaksa. Dawa sami-sami Atur kurang geduga nyuwun agunging samudra pangarsani. Dawa sami-sami mboten wonten lupute pokoke luar biasa. Iya. Kula ya nek akeh lupute karo panjenengan kekalih nggih nyuwun pangapunten mbok menawa rada atos le gojekan. Dawa sami-sami Boten Mas. sae. Ugi pesan-kesan untuk SMA Negeri 1 Playen Pak. Yang jelas tetap semangat, mudah-mudahan menjadi sekolahan yang bisa menjadi contoh dari sekolah lain. Ya, sekolahan yang berprestasi, Ya. mewujudkan generasi muda, generasi untuk bangsa yang lebih maju dan lebih unggul lagi. Amin. Tentunya mudah-mudahan sekolah dengan basis Gaya. budaya, ya Jadilah berbasis anak pintar yang budaya. berbudaya. Ya,
Monggo matur nuwun. Yo terus ki lakone nduk. Ya. Kirim Fatihah sik kanggo para pendhedalang. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi para pendhedalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya. Nalurekke karyane apa? Ki Endro Susmono. Ya. Nganggo apa? Ki nunggak semi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mula ya diaturke seban jabane wulan mulut. Ya, ya. Sadurunge ya selawatan sikik. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Amin aneng Mekah lairipun aneng Madinah madhep Rasul